kaya maskernya wong loro. Ganti ya. Lah mosok matahari maskernya biru kaya wong loro tok. Matahari ya masker iki ya. Nah, matahari kudu niki. Iki sing ora loro, kan ndare wong loro. Iki kan wong waras. Iki nganggone ndi sing cungur, ndi sing iso di mata kok. Iki cungure sing bolong iki apa ben sampekan. Oke, berarti. Ya udah video. Sik kaya gatal. Dirik iki apa sing iso sing nduwe dirik? Aduh bae. Hah? Aduh bae. Aduh bae. Berarti kok iki. Oke, yo. Nah, kok iki yo. Asik. Kaya wong. Ah, ya kaya wong. Berarti boleh wong, oh. Nah, kaya wong. Ruwong iki gimana? Oh, kayak mau bayar iso. Lah wong ora paham bosong kalau ngono, pembok ora paham. Paham, Bang. Ya, ya. Pahamnya kecengkang. Oh. Assalamualaikum. Nah, iya dah. Isi gerungan, Pak? Nah, harus dibayar gerung, Pak? Gerung mau bayar ke, Pak? Iya, Ran. Pati-pati aku tak kok harus dibayar gerung, ya nyepak bayar. Atas, ya. Apa sih? Astagfirullahaladzim. Yakin. Mbak, nyempat aku, Mbak. Kempok, ini bahasa Indonesia ini apa? Kempok. Sama ngerti benang metal, Pak? Kejengkang, kedengkul, kejedak. Nah, joroknya. Paham, oh? Nah, joroknya ngerti, oh? Keserimbung, paham, oh? Nah, nenek kempok. Orang ngerti kempok. Potong kertas. Aslinya pun di? Kalangan ini di sih? Dewe-dewe. Oh, dewe-dewe. Oh, kalangan ini dewe-dewe. Nang ini kumpul bareng-bareng, kok namanya dewe-dewe. Maksudnya masing-masing ngomong. Oh iya, bener ayo. Potong karena nyambis kan gurumungan. Berarti orang dikempok sampean? Oh, udah. Oh, arti. Ini apa sih, Mbak? Sampah. Datangnya sopo. Nih. Orang arti. Rik, jasa ini orang arti kempok, Rik. Ini apa, Mbak? Ngerti apa Mbak? Jadi. Berarti orang temen kayak apa sih? Temenan? Enggak ngerti? Wes tah diloko. Era kaki tenang bae. Ngomong Mbak. Batik TV Ajib. Ngaco, ngaco. Ya, di mana guys? Rocky orang kata kaki ini bae. Makasih ya. Kayak kempok orang jare ini. Wah, angel kempok kuwi. Iki sarung iki priye iso kaya piye iki? Hah? Iki hanya neng anggur kiki kiri kok di sini atau sih kalau sekali orang tukang kayu gue sih yakin gue kau dumbu dumbu kayu kiri tukang kayu gue eh yakin kau tukang kayu gue dok gue ganti sing kesok dok gimana ngah mau dok gimana kesok ganti ya sing pang pepanki kok gue eh orangnya ndak mau tukul deh. Aku dulu ngomong Rista nih, saya ngomong Rista Saparah.